Dan dikit cok. Piye lur? Wis suwe ra ketemu vlogku to lur. Saburane lur. Akeh. Iyo lur, akeh waktu sing kebuang gara-gara ana kegiatan nang luar kota lur. Aku saburane ya lur. Lho iya sambal lali aku. Gak ngucapno salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nang channelku Kopar Motovlog. Menikmati sore hari yang cerah iki ya lur. Yo nolek sepasang jodone rokok ya. Iku ya kopi lah jodone iku. Aku nang kene yo. Sedikit beda ya lur. Sedikit beda soalnya aku saiki nggawe cover helm ilmu lur ya. Dadi kok ngene iki penampakan lho ndas opo iki cocok. Ya ndas koyo Power Rangers ngene iki lur. Aku tuku helm iki nang toko Alif Boneka Mojosari lho yo, tepate nang Stadion Mojosari. Yo iku nang utara lho yo. Tapi yo wis nang Google Map ono lah intine. Nek gawe dulur-dulur sing pengen pesen apa pengen tuku, engko Instagrame nek gak yo WA-ne engko tak gawe nang link deskripsi nang ndisor iki lho yo. Monggo order, regane sangat-sangat murah lur. Beda karo sing liyane lur. Aku tuku iki piro yo? 75.000 lho lur. 75.000 saja iku lur. Beda karo kaya sing liyane-liyane iku kan regane sing rego 150, 200 ngene iku lur. Lah iki mek rego 75.000 lur. Mantap iki lur. Lah koyo cover helm ilmu iki yo aku yo ijek durung ngeru yo iku dolehi ambe polisi apa ora yo lur aku yo durung ngeru lur tapi aku tau ndelok nang YouTube nang 86 iku ora apa-apa yo gawe helm cover helm ilmu koyo ngene iki yo ora apa-apa to lur. Pokoknya surat yang lengkap, surat-suratnya wis dilengkapi, ngono iku safety, ngono iku ora apa-apa lur. Aku iku nek delok nang 86 lur yo. Tapi yo mana nek polisi-polisi sing liyane lur. Yo. Kaya cover helm koyo ngene iki yo ana kelebihane, ana kekurangane yo lur. Nah iya aku bakal nyebut no kelebihan sama kekurangannya ini menurutku lur. Ya menurutku soalnya aku ya jaket gawe helm ini iki lur ya gak cover helm ini iki aku jaket gawe tadi ya apa sih terasa no ya bakal tak sebut no lur ya. Nah masalah kelebihan nih lur ya cover helm ini bisa melindungi helm ulur teko beret-beret terus teko rusuhan itu is jelas terlindungi lur ya helm ulur ya. Dari awal-awal pen-pen KB ini sing apa? Sing suwayang sama helmnya ya sing suwayang karo helmnya mau wedi helmnya itu beret ya lur. Iku iso gawe cover helm iki lur, anti berat lur.
Nah, sing keloro iki nek menurutku apa kelebihane iku gawe arek-arek sing gak gelem gawe helm lur ya, nanti gak gelem gawe helm iku nek iso tuku helm iki lur ya, cover helme kok dudu helme cuk. Ya iku tuku helme. Alah cuk keliru. Gaplek. Tuku cover helme maksudku ya. Niku ben awakmu iku terpacu ngono lur. Gawe helm iki cekne terpacu, cekne gelem terus gawe helm ngene iku lur ya. Ben awakmu nandi iku tetep ya safety ya njaga keselamatan lur ya. Ya iku monggo ngono. Wis iku sih apa peraturan ini nang dalan ya ya ngene iku lur ya. Wis dadi ya jek dene koneko lur nang dalan ngene iku lur. Helman ya tetep helman. Ojo sampe gak helman lur ya. Safe dasmu pokoke lur. Dasmu iku gak ono gantine, cuk. Mangkane helman itu ya penting ya. Oh ya. Mau mantap, cuk. Nah, sing ketelu iki gawe obat galau ya. Gawe obat galau. Uang-uang sing galau, sing ditinggal pacare, sing ditinggal rabi bojone, sing diselingkuhi, sing ditekung pacare. Wes sembuh warang kalir sing menyebabkan pergalauan. Helm iki dapat mengatasinya yur. Jadi corone ku ngene lur ya. Cara kasare lah munggo ngono tu wes boys apa iku jenenge lur ya. Ketane ku nggih lur. Ya ketane ku ngene lur ya. Semunggo ana wong ngono lur ya. Ana wong terus ya kena perkara kaya ngono mau ya. Ya ana fan cuk lali aku cuk ana fan iki. Ya ora apa? Ana wong kena masalah kaya ngono mau lur ya. Ya kaya hubungan-hubungan percintaan. Iku wis percintaan iku ya lur. Iku monggo ndelok elemi iki nek lucu sih lur ya. Iku berarti ya monggo ngono iso menghilangkan jenuh niku lur. Oke sih ya, mantep ya. Nek masalah kekurangane dhewe sing pertama iku ya lur, menutup ngene iki lur, apa ventilasi udara ya. Menutup ventilasi udara dadi awakmu nek gawe helm terus mbok cover iki ya jelas sumuk lur, gak ngarah mboten lur. Iku nek sumuk iku ya wis jelas lur. Wis pokoke sumuk iku temen aku drama iki. Sing keloro iku menarik perhatian orang lur. Lah iki sing paling bahaya lur. Sale nek menarik perhatian orang ngene ku nek jelas nek ro elmu koyo ngene lah ya wong iku jelas nguasno sih lur. Soale kan paling aneh ngono lur. Iku jelas wong iku jelas iku nguasno ya. Lah iku pas fokus nguasno awakmu terus lho wis. Wis. Ya tadi sak ngono ya sak ngono ya lur sing aku ro teko kelebihan gak kurang ini helm iki oleh aku ya kain gawe ya lur. Kain gawe helm ngene-ngene iki ya menuruti nurut zaman lah lur. Saiki trene nak tren ngene iki sih lur. Oke sih. Ya ngolek kopi iki. Ngolek kopi mbo. Wis pokoke ana warung ya gandeki, gak ana ya wis. Nah. Wes iki aku ngopi mek kancaku, mek arek loro tok iki loro. Aku mek kancaku tok iki. Ya iki sing duwe CB sing tak ongkek nang Mojoagung wingi loro. Iku ya CB iki sih lur. CB Abang iki loro.
Tak wong kek nang Mojagung wingi wis jos iki. Nek masalah tes rete iku wis meneh-meneh sik lho, Rok. Aku iki yo iki mang kegubuhan gawe konten ngene iki lho, Rok. Selak aku lali iki lho. Wis aru sik kok ngene lho. Sawetu. Lucu. Mantep. Para adik-adik pramuka. Wis ngawene iki kena udara-udara. Wah, sejuk ngene iki lur, sejuk. Sejuk lur. Apa meneh jegur kene lur ya. Wis jelas ilang wis. Nek sampean duwe kesaktian opo Roro Jonggrang, bu opo Roro Jonggrang iki aku ya ora ro. Iku jelas lho. Jelas apa? Kowe iso tenggelam cuk. Apa? Timbul. Kowe iso timbul nang kono ya, Lur. Wis pokoke sangar. Wis mencari setitik sampean. Apa? Secangkir iki. Mbok secangkir, mbok sambuk iki wis pokoke golek kopi, Lur. Insyaallah. Iki ketokane ora ana rondo lek rek jancuk. Terus aku kate golek rondo ngono, Lur. Digawe enak-enakan ya, Lur. Iki sing endi kopi iki, Rek? Duh sing gede, cuk. Kene ta? Hah? Endi? Endi lawo? Oh, pedas sih, cuk. Ya wis, ngunae lur. Vlogku iki masih yo aku elek ya, sing penting aku ganteng lur yo. Ojo lali. Like, komen, ambe share, ambe subscribe pisan, cuk. Lho ya ngono e. Boleh gak iku? Ojo lali subscribe, like, komen, share nang kanca-kancamu ben aku semangat berkarya ya, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam metal cilik.